Nyuwun sembah niring ulun kaparaba Sang Marbengrat kanan ingkang siling dasih sawetku masiling telahan yuwang kanan mamuju ing wang wilahing awik namastu purnama sidhem awik namastu silat mring jiwang jagat karana sirantun kawisaning bisana sono sinamu nanging kula estu maksih
lestantun lampahing Buddha sinantur tutur katila tula tulat mring radring paradya winursita upama prameng niskara karantadya tumiying jaman Purawa mangya tekap masaning gupita tan murung renggeng lambang patumpa-tumpa marma panggunggung sang muruing kata segebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kondoli narik runtuting basa tungeng gunung ngemusara saya nilarasaya karaos melat sarira hangrasa wani uring diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wus rinakop caing carita becik wus gumelar jroning pakeliran ya iku sejati amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis kinurbudrating kamasa sahari ratri hangitri bawana Purwata kentuk sina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedung lantang katumangkar kaya sinarambun kaya japating krempya dado padhaing kutu-kutu halang atoga buron wono yang buron toyo dadi branantan mewicalan padhang trawangan sinaring sang Hyang Retnawing ngarsa amerbawani jagat mungguing jagat mitanduk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kaeksi ayah hadilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka kados seblak kanan kilir ngabang esmu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanantu katon ijo ruya-ruya mangku guning kang biru moyo-moyo pucuking gunung Kinemolan kendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanata wis dangu selaing kawula dase den larsa upaya buga karep tegal sawahe panglur silur tanpa bedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune anggiring raja kayane samene ana pirembagan soma rewangi Sang Hyang Araka sesdaing saya inggil sinaring jagat wis katon melok dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandirdatan wonten ingkang amadani kekuwunging raja ing Dwarawati ing Dwaraka Ringgi garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinegu krana negara ing Dwarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya mbak benawi trampi ombak samudra bidang langkut kang tanpa pagut begating maninggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cokring wisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa sirong kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran Tersasana Jembar kebekaning pasir kumelaring garis minggir royo-royo Karang Kidri roe-roe noning klopo bumi subur pasiten mawur sadengah ndur nandur tangker tumangkar kawerya dadi gunung-gunung bebanjahan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampeng tun mijil saking sendang wening tirtani ilene pinara para plaine tinampi wadhuk binendung bendung kinalya angin sawam yang pategalaning ngoroke semu mokal pangoleng tetani bebasan datan ana bumi sajengka ingkang sela sedaya tinanduran kang murakapi pandya penari sirang gelar pasiban Yayah Rukmi Sari kang pinangkup pertiwi wana gungimbangi gunung hanggung rinaksa mrih lestari urun tumurun rah tumrah sadya dadi uruk-urukaning lingkungan langkung-langkung lamunta tinaliti sampun samet ing sesanggeman sepen saking tindak sansaya wada winada
ananing mung masinamatan daya dinayan sewiji-wiji mapan jatining jejibahan kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa hambabar karya kenging binasake negari Durawati nalika semana lagi manjik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir jinawi gemari pakarta tata Turaharja dasar guru kang gedhe bori padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusuring panca praja la sinten ta wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negaring Durawati menangi Raden ucapna dosa namaning Sang Nata dosarane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Nata Prabu Narayana Nalendra pepakuning bumi ingkang kanggo ngajejegaken kautaman risah juga lenggah madaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara wis langit Jawantah binayang bayang sang jaring purap-sorap sari kaos tinggal pebandir sagung kang samya semewa nyayara ping samudra daratan miwatatan kanton sang jaring para putra miwah anung-anung tetungguling praja ing Durawati nanging sampun marang marak sowan wonten saripun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna Senopating Durawati satring garba rujan nggiri Sang Raden Harya Setyaki ya Sang Raden Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Raden Singa Mulanjaya kocaping manggi Sang Raden Setyaki mengkaraken pilenggahipun patih negaring Durawati nggiri Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara kocaping manggi nata ing Durawati mengkaraken pisowanipun ingkang putra satring marang Garuda ya Raden Samba ya Raden Wisnubrata Raden Kusuma Kilatmaka kocaping mangke jawi gendera warontek umbul-umbul kekiterangan danu yayah mondo ing mangsa labuh payung megar menti jamur barat ing mangsa katiga tumbak ing ngrangap kaya jatingaran ing mangsa rendheng kocaping mangke nata ing Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pisowanipun ingkang putra Nalendra ing Praju Tresna anggiri Sang Nata Prabu Setija Bama Narakasura tidhem jinem madyaning pasewakan negaring Durawati bebasan datan ana bumi datan ana godho ingkang obah samirana datan lumampah kabiar sumung saraning pradangga mewah panglik ing waranggana Jigura murwani pandikan datuk mangkiji pandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan kumanyar
tanpa sirih emas murub ing langit Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Bagus peteng Jono Miang panjrah Sarwanokmo renggeng manik nara wata obro prabanyo sumirat prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwaran lir kilat sisiring dadet wimbo kekondo mrek mingeng tiobeng maruta mando
keparan mangambar kongas Niwang Sukmana mangadili nuwih ana sasminaning sun jagat masisaning Bathara Kakang Patih Udawa. Ayo ndadekake kaget penggalira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun pijya nang ngarsaning marira. Kakang Patih Udawa ya Kakang Kresnengkara. Banuk-nunduk mriki diwaji sesembahan kula. Mengayoman kula nring madya padha prapting delahan. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Mriki sinuwun wanter sabda tama padukan nimbali dumateng kula. Ing jawi sanget watosing manah bebasan pindha noning salombip nanjering alun-alun. Umitra caruk maras sinuwun nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Diwaji sembahan kula. Ya Kakang Patih Udawa. Kadipanan nggonira ingsun percaya menungka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negara Ndrawati mara diagiaturna kelawan mandraning ingsun samendang aja nganti ngarempin Kakang Udawa menawi padukan ndang ubab tata rakiting kaprajan sadotan badhe nguji wani sinuwun. Para kawula sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndrawati ing Dwaraka. Menahipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridhaning kaperang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka tartemtu boten badhe anggepuk kunsa. Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Ingkang abding kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna sinuwun bainuk-nunduk mriki. Ya gawe bombong penggalih ingsun kang dadi aturira Kakang Udawa. Ora pakaring kang utama tindakna selawase urip. Mrengkung sampun paduka dawaken badhe kula cangking nggo jimat nanging dereng sampunipun kula ngaturaken pudya pangastu sinuwun. Ya Kakang Patih Udawa tak tampa karya bombong penggalih iki. Ora marayogakno anggonira lungguh ana ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun boten nderang payogi sinuwun. Kadangipun Kakang Dimas Sentyaki ing Garbaruci. Sawise siadi sowan ana ngarsaning pun Kakang padha Araharjo Sakswanira Setyaki. Kula namit pasang limantabi dinebihna ing lodoni dumawahing tawang tuwang. Koko Prabu wanter sabda padukane bali dumateng kawula ingkang abdi ingkang rayeng Garbaruci. Inggih wilujeng sowan kula tanpa lawas tunggal menapa kalih ing sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pabukti kula kunjuk Koko Prabu. Ya pun Kakang tampa siadi ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun. Ora pakaran kang utama tindakna selawase urip Setyaki mriki. Kula ingkang sampun dados pangestu paduka ugi badhe kula cangking nggo jimat. Ya prayogakna nggonira lungguh sampun boten kerang prayogi. Anak anungane ndita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero lawan wong tuwa. Samba Wisnu Brata kusuma kilat maka ing marang Garuda. Sawise sira anak kulup samba ing marang Garuda ngabyantara nang ngarsaning pun Rama. Padha raharja saksawanira nggih samba. Nun inggih nuwun wonten maring dawuh nunamit pasang limantabe Rama Prabu. Wanter sabda tama padukan nimbali dumateng kawula ingkang putring marang Garuda pun samba. Kepareng wilujeng sowan kula Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah.
Pangabektinipun ingkang putra ing marang Garuda kula aturi nampi Rama Prabu. Ya ya. Sira ngaturake bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana samba. Nuni nggih. Kula pundhi karya Cundaka mangga murda. Kula pundhi nggon jimat paribe ndayana ing kasantosan Rama Prabu. Prayoga nanggon mulunggu. Nuni nggih sampun boten kirang prayogi. Sawise wis padha lungguh prayoga ing jero kedaton ana ing sak madyaning masewakan agung ning negara Ndrawati. Ora kaya adat sing wis-wis, ora kaya adat sabene. Iki atmajaning sun Nalindra ing Raju Tresna. Ora adat sabene Setija Bama Narakasura sowan ana ngersaning panjenenganing sun Kakang Patudawa. Waduh sinuwun. Kula piyambak mboten mangertos sartanipun mboten badhe saged mangertosi ingkang dados jalaran angger Setija menika rawuh wonten ing Praja Ndrawati. Nanging sameneika kula aturi andangu kewala dhumateng angger Setija menika Kakang Dawa lungguh sing prayoga nggih sampun mboten kirang prayogi. Anak anungane ndita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Atmajaning suning Praju Tresna Setija Bama Narakasura. Sawise sira ngabiyantara ana ngarsaning sun pun Rama nata ing Ndrawati. Padha raharja slamet sak swanira nggih Setija Bama Narakasura. Kula nuwun awit pasang liman tabe tinebihna ing Iladuni dumawah ing tawang-tawang Rama Prabu. Wanter sabda tuma paduka nimbali dumateng ingkang putra ing Raju Tresna pun Bama Narakasura dinten sakmenika. Inggih kepareng wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ndrawati marang ngersanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Wilujeng sowan kula kalih sing sambi kula tebih saking Rubeda Rama Prabu. Ya. Aku melu bombong. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra ing Raju Tresna kula aturi nampi Rama Prabu. Ya ya. Sira ngaturake bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanana. Niki. Bareng pangestu paduka badhe kula cangking nggo jimat paribe ndayana ing kasantosan. Setija wonten imbalan. Cekaoske wae. Gandeng pun Rama anggone nganakake pasewakan agung iki beda kelawan adat sabene. Iki. Gawe kaget penggalihe bapakmu, gawe kaget penggalihe pun Rama. Dene sira kula Setija Bama Narakasura majaning sun. Ora kaya adat sabene sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan. Ana ngersaning pun Ramamu Setija. Janjane ana wigati apa nganti kowe ngabiyantara ketayan ado-adus iku negara ing Raju Tresna. Ngabiyantara ana ngersaning ramamu Sri Bathara Kresna Setija. Niki bareng kula badhe matur Rama Prabu. Ya. Sowan kula mriku mboten saking dipun utus dening kawula negaring Raju Tresna. Nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak. Ya. Dening kangangka sepisan sowan kula menika tilik dumateng paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna sartanipun kula menika badhe ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk marang ngersanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Jalaran menika minangka jejeripun anak kula menika kedah ngabekti kelawan Jang Sepuh. Satanipun kula sampun ugi mbeta glondrong mengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi saking negaring Raju Tresna. Kula cawisaken sartanipun kula punjungaken dumateng paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndrawati. Sampun magrobak-grobak wonten sak jawi kedaton negaring Ndrawati sampun kula cawisaken Rama Prabu. Malah pun Rama ngaturake panuwun dene Setija anakku. Uga ngaturake wujuding glondhong mangareng-areng merga janjane
Wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina ibarate. Nanging yen to nyumurupi pakartine sarta tumindake anak kuwi mujur, kuwi bener lan ora menggok saka dalan sing bener. Wong tuwa rasane kaya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan. Piye? Ya matur nuwun nggih Setijo. Nggih. Dene ingkang dados angka kalih wigatos kula. Sepisan sowan kula menika badhe ngrembak babakan tata rakiting kaprajan negaring Traju Tresna Rama Prabu. Lho, negaramu ya gene, apa ana perkara? Inggih, mesti kemawon wonten. Lho, perkarane apa? Matur kelawan pun Rama, mengko bapakmu sing bakal mungkasi. Inggih, kepareng matur. Ya, maradiake matura. Sampun wonten tigang condro menika negaring Traju Tresna menika kadidiri ketaman pagebluk. Sartanipun para kawuling Traju Tresna menika nampi bebendu rumaosi kula Rama Prabu. Nampa pagebluk. Inggih, jalaran sampun wonten tigang condro menika kawontenan negaring Traju Tresna beneh lawan aden ingkang sampun para kawula samya nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. Wontenipun namung cecungrahan, wontenipun menika namung don padudon sami boten rukun, sartanipun kawuling karang pradisan mereka kathah ingkang enjang sakit sonten katiwasan, sonten sakit enjang kapraloyo menika kathah sanget para kawuling karang pradisan. Mila sawanipun ingkang putra ing Traju Tresna menika Rama Prabu walih-walih menapa gandeng kula menika sampun bingung-bingung kenganglangan. Badhe kados pundi anggen kula badhe damel srana tentreming praja ing Traju Tresna. Sartanipun waluyanipun para kawuling Traju Tresna ingkang kawontenanipun morat parit. Duh Rama Prabu, kula menika sampun ngrawuhaken Brahmana sewu Sugata kinarya nambak bebendu ingkang tumanduk wonten praja ing Traju Tresna. Sartanipun kula menika ugi sampun semedi mahning suci sesemek ron Rajamala bebantal bat boto sarimbat, nanging boten wonten setunggal kemawon syarat srana ingkang sampun kula lampahi lajeng saged damel srana waluya nirmala temah jati tempahing muli negaring Traju Tresna Rama Prabu Sri Bathara Kresna Andrah kang puspita arum kasiliring samirana amri sakar kadung ngas kandanya mawer aras artaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ora wayah Bathara jagat Bumanara Kasura. Iya wonten dibalan gawe kaget sing dadi aturmu yen to kowe matur negara ing Traju Tresna ketaman pagebluk utawa ketaman bebendu. Iya sepisan janjane bebendu kuwi iso mbok tambak dhewe, nanging uga akeh syarat srana sing bisa dilakoni kanggo srana nentremake praja. Iki menapa kemawon Rama Prabu, sepisan kowe kudu iso ngemong
marang para kawula ing Traju Tresna jalaran pambegane kawula pambegane saben titah kuwi beda-beda kowe ngerti gegaraning Nalendra ya kowe kudu bisa ngemong marang pambegane para kawula angka loro para kawula aja duweni tumindak dur angkara durga murka durga ngangsangka nanging para kawula kudu duweni watak ingkang tansah ikhlas lahir batin duweni ati ingkang ayem-ayem tata titi tentrem kuwi kabeh bisa kelakon yen to setijo anakku dhewe sing minangka ratu minangka Nalendra yen to wis bisa kelakon anggone ngemong para kawula mriki menawi mekaten kula kinten ingkang putra mboten badhe awel sartanipun mboten badhe kawratan Rama Prabu lha iya banjur antaraning pengarep lan kawula kuwi kudu tansah gatekake tegese kahanane para kawula ing Karang Pradisan kepiye wae kuwi kudu tansah digatekake ya ora ketang sethithik ora ketan akeh sedhela suwe kowe kudu tilik marang karaharjaning para kawula ing Karang Pradisan utamane para kawula ning kutha Setijo mriki lan sing pungkasan nek to pancen kowe kepengin negaramu utawa praja ing Traju Tresna iki walaya nirmala temah jati jati temah mulya sartane para kawula bisa ayem-ayem tata titi tentrem Setijo anakku Nalendra ing Traju Tresna kudu bisa nggayuh wujuding ya kuwi kanugrahan kang winastan Wahyu Manik Imandaya ya Tluto Kumarasari Bumana Kasura sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging lerwu sing duka cipta berebudi mandana raras Aduh Rama Prabu matur sembah pun sanget kula sampun nampi dawuh ingkang tetela lan ingkang cetha babagan syarat srana waluyaning projing Traju Tresna inggih niku kedah anggayuh kanugrahan ingkang winastan Wahyu Manik Imandaya inggih Tluto Kumarasari ya mula rasa suwe-suwe kanggo nambak bebendu ana ing negaramu kowe budhal menyang pertapan Korinawa ana ing telenging alas Tik Brasara pertapan Korinawa ya mancen bener Korinawa ya kuwi papan pilenggahing Begawan Sukmaningrat iki kuwi mapane ana ing telenging alas Tik Brasara mriki para Prabu menawi sampun tetela ingkang dados dawuh paduka kados mekaten sakmenika kula badhe nyuwun pamit kemawon bidhal madring alas Tik Brasara madosi pertapan Korinawa sataripun sowan kabiyantara marang sanipun Sang Begawan Sukmaningrat Aminta wujudipun Wahyu Manik Imandaya yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik mriki nyuwun pamit padal wasilan pangestu paduka kula suwun Rama Prabu ati-ati nggih Setijo
Dering samya paripun ingkang sami embal wacana. Bocah mangke sak pengkeripun Nalendra ing traju tresna. Sang Prabu Setija Bama Narakasura ketingal ana ing geger Jawi kawontenan ing Ndrawati. Mratelaken dene wonten daya ingkang sowan kocaping mangke ananging bisawanipun utusan saking negari Ngastina. Sang Toba Begawan Durna mewah Sang Rikana Patih Harya ingkang mantun migyah madyaning Datulaya Raja negari Ndrawati. Sinong mati Sinong mati jagat kinari emong Mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra ganggang prawita dedenjeng-denjengan jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Kakang Dawa wonten timbalan sinuwun ndak kirana Nalendra ingkang ngabiyantara rawuh nang ngersaning sun nanging iki ora pangling rawuhe Bapa Durna karo Paman Harya Sengkuni ing Plasa Jenar karo Paman Durna
ing Sukalima. nah iya Nun sewu kula disiki kok ya senane ora. nggih Kula aturi andangu kewala sinuwun. Sebab nek kula sing dangu kula mboten saged lajeng ngurusi HP anyar kula. Apa iya Kak? Leh kula gering. Kuwi oleh wong sing do niliki gundule sampeyan niku hasile adol kelir kalian gayoripun. Wow. Wedhus Bapa Durna Bapa Durning Sukalima Bapa Kumbayana sarwa paduka wonten ing Praja Ndrawati dinten sakmenika ingkang putra Ndrawati ngaturaken asung pasegan panakrami mugi tansah kunjuk marang arsa paduka Bapa Durning Sukalima Bapa Durna Astaka swala swaro gembol sela bertapa sumurante hawala nun inggih nggih anak Prabu Ndrawati parang pangestu paduka anggen kula sowan ngabenten marsanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing Praja Ndrawati dinten sakmenika wilujeng sowan kula widodane sekolah tanpa alangan setunggal menapa-napa tebih saking rupitok marang ingkang papa sampun kemareng mingkah maten Gatulaya. Kula nyuwun pangapunten Ger, nyuwun pangapunten. Inggih. Ing menapa paduka kados ngaten. Jalaran. Para kawula menika samya kaget. Sareng kula menika mingkah maten Gatulaya. Inggih, Bapak. Nggih. Awit parfum kula ingkang wangi menika. semprotan rambut kok ya dienggo minyak anawak. Weh, sing penting wangi kok ya desune. Ora ya ngono. Iya. Pareng pangestu paduka asumadeg kami sing paduka anak Prabu Ndrawati. Sampun ingkang bapa tampi karya bapa sing balik mboten langkung ingkang bapa ugi ngaturaken salah tak wegasul. Sing bener to, Kang. Hah? Salam taklim. Salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima Baya ketansah kunjuk marang arsa paduka anak Prabu Ndrawati. Ninggih bapa kula tampi karya bombong sing balik. Iya. Mboten langkung kaseged sakmenika ingkang langkung prayogi. Mriki sampun mboten kirang kepenak. Paman Arya Ing wonten timbalan. milujeng rawipun. Inggih milujeng bakti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Durna wilujeng. Setyaki. Iki Bajena kowe sopan karo aku. tiyang sopan niku mboten empan papan. Tiyang sopan mriku kedah nglenggahi minangka derajat mewah yuswanipun. Oh ya, Panjenengan mriku derajatipun Brahmana wong mriku senopati. Kula kedah ngabekti kelawan panjenengan. oh ya apik syukur nek wis sadar ya apik. Bekti kula kunjuk. Tenan niku ora masang walat. Mboten. Nggih, anu kok nggih ta. Ya, Setyaki tak tampa pangestu tampan ana. Nggih. Kula pundi ke jimat paharipe ndaena ning kasatusan. Bapa Durna, wonten timbalan kare. Sareng kula nampi rawuh ngandika damel kaget. Sotanipun manipun ingkang putra Ndrawati. Krana kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepupuyan. Nggih. Menawi alip san gandhik sak kembarake penutusan Ayaka Praja Ngastina. Nggih. Nanging ing menapa paduka rawuh ngabiyantara wonten ngersanipun ingkang putra Ndrawati. Astunipun menika ngaten, Ger. Sepisan sowan kula menika tilik marang Karajan Paduka. Anak Prabu Sri Bathara Kresna Ndrawati. Inggih, matur sembah nuwun. Nggih. Ndungkap angka 3. Angka kalih. Angka kalih. Urung 3. Urung. 3 sing metu e. Tuwasan tak tuku. Kalih. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking kajengan kula piambak sowan kula dituntut jeneng anak Prabu Duryudana sebab wonten wigatos ingkang kedah kula aturaken dumateng paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu Bapak panjenengan menika ngendika menapa? Waduh, wis lali kok ya. Masa kon baleni. Kula aturi arep dilomboke mawon. Desuni. Nun. Iki jam anyar apa lawas? Lawas kok.
Nek ngono entukku ndemung bakal lomba. Iki anyar Jokang. Iki anyar. Tuwa selarat. Iki pasewakan wis digajak-jakan. Sowan kula menika dipun utus ning anak Prabu Duryudana ingkang wigatos supados kula menika ngabiyantara sowan wonten kersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang wigatos kula menika badhe nyuwun ngampil pusaka negering Trowati. Sebab sampun wonten Tikang Candra menika negari Ngastina ketaman begebluk. Tumanduk wonten ing Praja Ngastina. Para kawula esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget wonten ing kawonten negari Ngastina. Para kawula samya nungsang piyang numbuk bentos ngudel bingung wonten ing pundi-pundi terjadi baku tembak. Baku hantam lan sak piturutipun. Mila sawan kula menika sareng anak Prabu Duryudana nenepi teteki marang ngersaning Dat Kamur Wengdat. Sesemeron Racamala bebantal bata bataku. Bebantal bata sarimbak. Nggih bebantal bata sarimbak. Nampi wangsit saking ngersaning Dat Kamur Wengdat saking para Jawata. Bilih negari Ngastina menika saged malaya nirmala temaih jati-jati maing mulya. Waton sagedipun seranani menika agem tumbal wujudipun kaca paesan. Lah mila gandeng kaca paesan menika ingkang kagungan namung paduka anak Prabu Indrawati. Mila wale-wale menapa ingkang Bapak ing Sokalima menika namung badhe nyuwun ngampil wujudipun kaca paesan. Samangke badhe kawula aturaken marang ngesanipun anak Prabu Duryudana nggih. Nalindra mbek marma sing sang katri kumulung. Katri kumulung mangrompak ing wadya Kurada Kura. Kurada Kura rek kiri-kiri. Oh. Paman Dura. Iya, wonten timbalan. Kula nuwun sewu, pusaka kula mriku sak menika sampun mboten kula cepeng. Waduh. Kaca paesan nggih mboten? Mboten. Pusaka kula menika sampun kula warisaken dumateng para nayaka para Jendrawati miwah anak kula. Waduh. Piye Dik Suni? Ya wis sembuh. Kenek gawe ya syukur ora entuk gawe ya mulih Kang. Senjata cakra menika kula paringaken dening anak kula Samba Wisnubrata. Lajeng kembang Wijaya Kusuma menika kula paringaken dumateng Kakang Patih Udawa. Lajeng kaca paesan. Lah kaca paesan menika dipun beta dening Setyaki. Mila kersa mboten kersa gandeng kula sampun mboten nyepeng kula pun mboten beta. Panjenengan menika kedah nyuwun kalih Setyaki. Aduh. Aduh, mumet aku. Wis ra dijaluk wae kan, gelem ora gelem. Nek aku bocok ndasku ora wis. Setyaki wis apik. Lah nggih kula nyuwun tulung supados ingkang nyuwunaken ngampil dumateng Setyaki. Panjenengan ingkang kedah tetarusan piyambak kalian Setyaki. Monggo. Setyaki mboten ban. Maju iki Paman Dura arep njilih wujuding kaca paesan. Nggih, istakaken dawuh Kok Prabu. Durnaila panalinganira lumacaring ratri linengga cangganira kapisanan
aneng perang Brontayuda Setyaki iki Paman Durna badhe wonten kersa menapa iki ngene ya sing gedhe pangapuramu sadurunge gandeng arawuhe Pamanmu Durna iki mbutuhke karo ya kuwi wujuding kaca mata kaca paesan ning gandeng anak Prabu Ndarawati wis ora nyepeng utawa wis ora nun ora nggawa wujuding kaca paesan lah ngendikan anak Prabu Ndarawati sing gawa kowe mula aku njaluk tulung aku arep jilih kaca paesan kepiye mbok wenehke apa ora badhe nyuwun wujudipun kaca paesan badhe dipun ginakaken menapa arep tak engko serana tentreming praja Ngastina kenging menapa ketaman pegebluk mangka bisa ning Malaya Nirmala temajati-jati mah mulya lamun ta diseranani ya kuwi wujude kaca paesan lah gandeng sing gawa saiki kowe aku tak nyilih sedhela ngomongko nek wis rampung kaca paesan bakal tak balake kepiye Setyaki mbok wenehke apa ora kula menika mboten iki anu kula nggih kula beto kaca paesan kula beto tenan to nggih ning nuwun sewu nek atur kula miturut kula njilih mongko kula alih jenengan niku teng jero pasewakan kok cara kula kok saru njur kepiye transaksine kepiye apa COD nang endi wis ayo ta kula aturi nenggo kemawon ing sak jawining kedaton negaring Durwati oh ya ngono nggih ning tenan lho Setyaki nggih napa kula menika nate gara ora kok kowe iki bagus sakliyane kowe bagus kowe ora tau ngapusi nggih wis aku tak metu tak enteni sak jabaning kedaton negaring Durwati nganti iki mengko pasewakan negara Ndrawati bubar iki pun kula aturi nenggo wonten ing jawi kemawon anak Prabu Ndrawati wonten timbalan Bapak Durna kula badhe medal jawi kula badhe ngentosi kalian Setyaki kula menika samangke sabibaripun pasewakan badhe melakukan transaksi kalian Setyaki nggih kasumanggaken ngatos-atos Surtiti ngati-ati oh nggih Ker nyuwun pamit nggih anak Prabu Ndrawati
Santiaki. Wonten timbalan. Kowe iki nek di jawel kok sok ora tanggap kok. Lho. Kula menika kaget bareng kula dijiwit kalih panjenengan kula nembe mut Purwodasina. Nek Durna niku janjane ming ajeng nyilih kaca paisan menika. Badhe dipun damel srana ringking Praja Ndrawati. Lah iya. Mula ket mau aku wis ngedepi karo kowe. Kula kinten nek panjenengan Kelilipan matamu. kok kasar ngoten. Ana wong wis cetha aku ki sekongkol karo kowe. Wo, ngaten. Iya. Ning kok kowe ora mudeng, kowe ora tanggap, ora dijiwit ora. Jelaran kula piyambak menika jan angel peka. Angel peka roh dit kok. Nomor 1. Ora misuwe engko. Nek Kurawa. Kowe lah dalah. Kowe diapusi nek sing nggawa kowe kok kowe iki ya ora. Njon pangapunten kok, Pak. Heeh. Aja tok pindho-pindho meneh ben ora kasek. Bak ngaten. Heeh. Gandeng kaya wis purna jejibahan ana ing pasewakan dina iki. Tumuli Kakang Pati Udawa. Wonten timbalan sinuwun. Budhal kang padha seba jeneng Sunedya Kundra Ngedaton. Nuntun ngestaken dawuh paring nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Ya iki. Purna gadining panakilan. Arsa Sang Nata Kundra Ngedaton jeluk saking dampar Solo Kinapit gambaran gading. Kadha gesang jaring Puremban jadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil pacaring prabon. Kawijikan saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katinon saking Mandura yoga tansah santi kamulyane.